Sing nomor siji ben kabeh kandha kaya midodari sing perlu ayu ning jero ati ning kuwi cah wadon sing tak goleki sing ayu kerep nganyelke sing ayu kerep jengkelke rumangsa kabeh ngeser dheweke sing lugu angel goleke sing lugu ngendi dununge aku kadurung ketemu seprene sok kapan leku bisa kenalan sok kapan dheweke uga kepranan uripku sing sepisan iki tak gawe tentrem nanti tekan pati sing ayu kerep nganyelke sing ayu kerep jengkelke rumangsa kabeh ngeser dheweke sing lugu angel goleke sing lugu ngendi dununge aku kadurung ketemu seprene ayune dudu sing nomor siji ben kabeh kandha kaya midodari sing perlu ayu ning jero ati ning kuwi cah wadon sing tak goleki sing ayu kerep nganyelke sing ayu kerep jengkelke rumangsa kabeh ngeser dheweke sing lugu angel goleke sing lugu ngendi dununge aku kadurung ketemu seprene sing ayu kerep nganyelke